Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Arimbi. Ulun tampa kita ngabekti kalian panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun menapa marang jeneng para kula. Arimbi putu ulun. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Malah komplit iki Puntadewa barang ning Jodipati. Inggih kasinggihan mekaten. Ya Puntadewa. Ulun tampa kita ngabekti kalian panjenengan ulun. Ora liwat pangestu ulun tanpa nana ya Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Mugi kaskecak anggen jengandika lenggah Pukulun. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Butulun Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulup Narayana. Iki kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah Pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Wah, Baladewa iki. Kasinggihan mekaten. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampa nana. Kula pun dinggo jimat paripendayana ing kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa. Narada kakekku. Werkudara piye? Ana wigati apa? Wah, tanpa kanthi kanyana-nyana ana dewa mudhun ana ing jagat. Yen pancen bakal paring pidendhan maragake lupute Werkudara apa? Yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake? Aja kaduk ati kadron penampa. Praptaku ana ing Jodipati iki pancen ana wigati. Wigati yang bakal ulun nandharake kelawan jeneng kita kulup Werkudara. Yo, perkara wigatimu tak tampa. Ning aja lara atimu. Yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara, tak anggap kuwi bab sing ora wigati. Lho, sebabe merga sing tak antu-antu dudu Narada. Lah sing tak antu-antu sapa? Adikku Permadi. Mula arepa kowe dewa, tak jaluk kowe ngalah dhisik. Aku tak ndangu karo Permadi. Wah lah ya wis ora apa-apa. Wis gage kowe ndangu karo adimu lanang Permadi. Wigatine apa? Permadi, kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Kaselak nggon kepengin krungu, nggonmu tak kongkon sowan Kakek Abiyasa. Mara gage matura marang aku. Piye dawuhe Kakek Abiyasa babakan anakmu Jabang Tetuka? Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang, puseripun anak kula pun Jabang Tetuka namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Saptawarga, jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun Jabang Tetuka. Tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa Milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih Iwang Pikula Narada ingkang sajakipun nedeng nandhang Sungkawa Kakang Mas. Wah, dewa kok sedih gagas apa? Lah kosek. Aja terus dianggep dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih merga dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo. Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. Dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo. Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. Kayangan geger. Iya. Disebabake saka apa? Disebabake saka pangamuking Nalendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracona ingkang nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba.
Satemene kuwi mung kinarya pawadan sak jatine naga Pracona mung kepengin dadi dewaning para dewa. Dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala inggiling ngaya. Lah kok jebul Patih Sekipu ki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat Jinara mentet tinumbak bengkung sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kelawan Patih Kesipu mantra mau. Yo. Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Trada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kesipu mantra, namung mboten saged kejawi namung wayah ulun permadi. Mila Kakang Trada kula aturi mandhap wonten ing jagat, kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun permadi. Nalika semana ulun kuwi terus goleki permadi kinantenan pusaka Kuntawijayandanu. Kuntawijayandanu. Iya, Kunta kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan permadi. Permadi kadar saben anggere lunga saka kasatriyan, mapane ana ing alas utawa ing karang pradisan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa, barang tak caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si permadi. Tumuli nggone tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi permadi, barang ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi ki mung mesam-mesem ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunta mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani permadi mau. Barang titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun, kula menika sanes permadi nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki kelepat gamprang kaya kidang playune. Dalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah, dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kok sik to, dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadangkala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek nalika semana permadi terus teka. Wonten menapa Bu Kulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Nggir?" "Kula pados kayu Kastuba Mulya." Tak paringi dawuh, "Ngerti ya, yen to kayu Kastuba Mulya kuwi wrangkane Kuntawijayandanu arane kayu Kastuba Mulya." Permadi cengkelak. Tumuli bablas nungka playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning gone rebutan, Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kunta. Ming entuk wujuding kayu Kastuba Mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten Bu Kulun nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu Kastuba Mulya. Wis ngono kuwi critane. Wah. Yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning kayangan. Lho arep ngapa kowe? Aku arep matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamul. Ila trondolo iki ya. Aming perkara kleru pisan sajeke urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi permati tak petung-petung. Nggonku kleru ki ora kok ming lupute nrada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Sulap nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ae ora jeneng mokal bar tak hitung-hitung, lah wong sing tapa iki anake Bathara Surya, mula bapakne ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene, gandeng kayu Kastuba Mulya iki wis digoyong lang si Permadi, mula jarene Permadi mungkin ayo magas pusere si Jabang Tetuka. Wah, Permadi, kula wonten paring adawu. Kayu Kastuba Mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrada kakekku. Piye? Yen ngono babar pisan tak pasrahke marang nrada kakekku bad pusere anakku. Mbok pagas nganggo kayu Kastuba Mulya. Aja, wis aja. Aja ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora
cetha iki panjenengan ulun, aja ngendak kleru nek ulun magas puser tetuka aja ngendak kleru ngisore malah cilaka. Wah, iya. Banjur penemune Narada kakekku sapa? Ah, iki Gandeng rawuh putu ulun Natandrawati, ya Natandrawati sajake ingkang pas kudu magas Pusri Atmaja Musi Jabang tetuka, Nger, Werkudara.